Kang Dede. Deg-degan Dede. Deg-degan atiku, deg-degan nalikane aku krungu kabare. Orang irode aku rangu jiwa. Apa bener seliramu wis pisahan? Tratapan mas tratapan asik ku tratapan orang ngira kepanggil kali sampean tak kira sampean isih bujang wala cepulan asik lo kananta gedok dek gedok etelon mumpung kepedok dek ayo ketang opo tukur sengku mas ning kota Semarang lagi ketemu ayo Pak Ayun A.E. deg-degan de-de deg-degan de-de tak gentung-gentung jelas-jelas kenapa mas deg-degan atiku deg-degan nalikane aku tunggu kabare orang irode aku rangu jiwa apa bener seliramu wis pisahan tratapan mas redek tenan dek gak usah redek mas lah ngono lho mas ketok cik Joko ketok sing nipung aku ikai lho anak kowe iki apa wis bosok tratapan mas mas suk suk uha penak ya mas penak jadi lah iya engko nambah nih ya tratapan jantungku tratapan orang ngira kepanggil kali sampean tak kira mas sampean isih bujang wala jebulan layo kan duduk. Asik.
tambah malu.